Allahumma ansurna fatir ridwani alaihi wa middana fil asrari allati awda'ta alaihi wa rafaqahu lan ngancani ingsa sapa al-Khadiru sapa Nabi Khadir. Jadi di saat beliau iki dadi riyadhah nggone iki didampingi oleh Nabi Khadir. Jadi artinya ditulungi Allah Ta'ala yaitu didampingi Nabi Khadir untuk membimbing si Abdul Qadir. Mereka kan wong iku dadi riyadhah tanpa dibimbing guru bisa kok disesatkan oleh setan. Jadi malah riyadhah dhewean tanpa dibimbing oleh sing ahli kira bisa tersesat di tengah jalan. Jadi Nabi Khadir ini ketika riyadhah dibimbing oleh Nabi Khadir. Dan dia iku muga tetep ingatasi Nabi kita wa alaihi lan ingatasi Nabi Khadir afdhalus sholati tailu utamane rahmatan di wassalami lan utamane keselamatan. Lerofako awala dukhuli dalam kawitane mlebune al-Iraka ing Irak. Jadi pertama dia masuk ke Irak ini dibimbing dikancani Nabi Khadir. Walam yakun lan ora ana sapa saya ya arifu iku ora sapa saya ing Khadir. Artiku satu hati durung kenal iku Nabi Khadir. Wasarata lan nyarata kenale ngatasi sapa Khadir Nabi Khadir alai khalifahu yen ta ora nulayani sapa saya ing Nabi Khadir. Dia dijanji jadi kuwi tak kancani dalam bidat tapi aja nulayani aku. Wal mukhalafatu utawi nulayani sabab firaqi ku dadi sebab pisah. Menika nulayani aku dadi kuwi tak tinggal. Pakola mongko ngendika lahu maring bisa sapa Khadir Nabi Khadir ukut becik lungguh sira hauna ing dalem kene panggonan. Dadi nek kon lungguh wis kowe tengok-tengokno kene gak kono ngaleh-ngaleh. Pako ada mongko lungguh sapa seh filmakan ing dalem panggonan alati asyara. Kang isyara sapa Nabi Khadir ilahi maring makan bil ku'ti kelan lungguh fi alati asyara kang awi isyara sapa Nabi Khadir ilahi maring seh bil ku'ti kelawan lungguh fi ing dalem makan. Salah sasinina ing dalem telu pira-pira tahun. Jadi kronde iki kuwatir nek ditinggal Nabi Khadir dadi dikongkon apa ya anut. Jadi tengok-tengok lungguh nggone panggonan sing wis ditentukan 3 tahun. Jadi gak lunga-lunga. Jadi wong saiki kan ora betah nggone ora-ora kon tengok-tengok sampai 3 tahun. Yati hitekon sapa Nabi Khadir sing fikulisanatin dalam saben-saben tahun marotan kelawan sambalan. Jadi setahun pisan ditiliki. Wa yaqulu lan ngendika sapa Nabi Khadir lahu maring saya la tabrah ojo leren-leren sira amakani kasangking panggonan ira hatta atiyaka sehingga nekani sun ing sira ojo ngaleh-ngaleh kopin sampai kuwi tak tekani. Wana malan sari sapa seh marotan ing dalem siji ambaran fi iwani Kisra ing dalem pendopone raja Kisra minal mada ini saking pira-pira kota fi lailatin ing dalem wengi baridatin kang adem fakta lama moko ikhtilam tegese nyipi metumane sapa seh wa dhahaba lan lunga sapa ila sekti maring pinggiri bengawan wa tasala lan adus sapa seh. Jadi barang ikhtilam dadi lunga ring pinggirane dadi adus, dadi untuk adus janabah. Wa qa alan tumiku lah marse apa dalika iko ikhtilam fitil kalalati dalam iko wengi arba'ina marotan kelan 70 apane marotan ambalane. Jadi 40 hari 40 jadi sedalu iki ikhtilam ping 40. Ngger ikhtilam ku adus seringkali balik maneh ikhtilam maneh. Ini setengah saking cobane Nabi apa Syekh Abdul Qadir di saat beliau mau riyadhatun nafsi wa waqa'a fi dzalika lahu apa dzalika fi tilayati arba'ina maratan summa su'ida mongko kali-kali munggah sapa se ala jidaril iwani ing atase temboke mu pendopo khaufan krana wedi minanomi saking turu. Dadi ben gak turu iki munggah nunggone dhuwur tembok. Jadi ben gak turu kono dhuwur tembok nek turu kan tiba. Jadi ben gak ngantuk munggah nunggone dhuwur tembok. Muhafadzatan krana arang ngreksa alat taharati ing atase suci. Jadi ben suci ben kang ikhtilam maneh. Wa kana lan ana sapa seh kulama ahdasa
samu sampo so hadas sapa seh tawadhu'a wudu sapa seh summa sholat mongko kari-kari sholat sapa seh rakaat ini kelawan 2 rakaat. Jadi biasa iku mudamawatil wudu, jadi aku setiap batal wudu terus sholat 2 rakaat, jadi rakaatil wudu. Walati sulan ora tau lungguh sapa seh ala hadasin ing atase hadas kudu ndal masa kang wis kliwat. Jadi mutawamatu taharah. Jadi anggar hadas langsung wudu sholat rakaat terus tengok-tengok zikir, jadi nggak pernah tengok-tengok iki hadas. Ini salah satu jadi keistimewaan Syekh Abdul Qadir. Walam yazal lan ora leren-leren al ijtihad apa temenanan dak bahu iku dadi pengadatane Syekh. Jadi artinya beliau itu selalu ijtihad, jadi tidak pernah jadi gak pernah rasa-rasa, terus dia itu punya himmatin aliyatin untuk selalu mujahadatun nafsi. Hatta tarokahu sehingga nekani insah minallahi sangking Allah al-khalu apa tingkah. Jadi sampai akhirnya ini jadi dua ini tingkah kang luhur sangking ngasane Allah Ta'ala. Jadi sababmu riadatun nafsi. Jadi memang sebuah kaluhuran ini gak ujuk-ujuk teko, tapi perlu mau ada riadatun nafsi. Iku mau dengan melakukan zikrullah mudawamatit taharah. Wa ana lan tutup mangsane awanul misali apa mangsane tetemu maring Allah Ta'ala. Wa badat lan pertilalahu maring anwarul zamali apa piro-piro cahayane kebagusan. Pakharaja mongko metu sapa se ala waji ing atase pangkate se al waji kang luhur. Jadi bangun dengan riyadot yang tidak pernah lelah. Jadi akhirnya benar-benar mau oleh pitulungi Allah Ta'ala. Jadi dibuka hatinya sampai benar-benar ma'rifatullah Ta'ala. La ya'i ghaira ma huwa fihi. Orang reksa sapa seh ghaira ma ing liyane suci jiwa kang utahe seh iku ing dalem ma. Wa yatadoharu lan apa maknane tadi merdi-merdi kelahiraken sapa seh bitakharusi kelawan bisu. Jadi artine cawang saking bisu, dadi gak kersa guneman. Jadi takoki sapa wis menengahi. Wa tadahuran merdi-merdi kelahiraken sapa seh bitakharusi kelawan bisu. Jadi iku etok-etok bisu, dadi ketika gak gelem guneman dengan siapapun. Wal junilan idan. Jadi koyo-koyo beliau itu jadi kena junun. Jadi artinya koyo wong sing mau gak karepe dhewe. Hatta humila sehingga tinggal sepaseh ilal marostani maring negara marostan marotin kelawan pirang-pirang ambalan. Jadi sampai kalau kurgan ini digoreng marostan ditambah dianggap iku wong sing loro. Jadi disangka itu dia kena junun. Jadi berulang kali ditambah ilal marostan ila anistaharo tumeka mari yen masyhur amruhu apa perkara seh sampai dia dikenal oleh masyarakat wong sing punya jadi keistimewaan. Wafaqah lan ngungkuli sapa se ahla asrihi ing ahline mongsone se apane ilman ilmune wa amalan la amali wa zuhdan lan zuhudi wa ma'rifatan lan ma'rifati wa riyasatan lan dadi kepolone wa qabulan lan ditrimoni. Jadi karena muriadatun nafsi yang luar biasa, tidak pernah lelah rinowngi. Jadi sampai akhirnya dia berhasil. Jadi ngungkuli, jadi generasi ini di bidang ilmu amal dan seterusnya. Jadi memang jadi sebuah martabat itu tidak bisa diraih dengan mau. Jadi enak-enakan, turu gak turu yang keluyur. Tidak bakal kita akan berhasil sebuah keistimewaan yang kita harapkan. Jadi ini salah satu ceritanya Syekh, jadi yang perlu kita teladani. Jadi beliau jadi wali kutub ini
gak ujuk-ujuk teko, tapi dengan didahului apa dadi riyadhatun nafsi sing luar biasa. Jadi beberapa tahun dia berada di Sohroil Iraq, jadi lelono ning gone alas, gak kumpul wong akeh. Lah wong saiki kan nek gak ono kancane ya lunga golek kanca, lunga jagong rono, kang deklek no pinggir dalan. Jadi akhirnya bubar kabeh. Jadi ini salah satu manakib bisa yang perlu kita teladani ketika kita ingin sebuah keistimewaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apakah ilmu atau yang lain. Ini perlu ada usaha yang maksimal sebagaimana yang dilakukan oleh Syekh Abdul Qadir. Watoro lan gunar apa situhu apa tinuturise wasarolan lumaku apa dikruhu apa tinuturise masih rasamsi kelawan kaya lumaku srengenge. Jadi mulai iku jadi saiki dikenal oleh masyarakat luas, dia orang yang baik, orang yang punya keistimewaan. Jadi dengan mau cepat, jadi kaya mlakune srengenge. Iki badane beliau melakukan riyadhatun nafsi sing luar biasa, gak dahar, gak ngunjuk. Wa hukiyalan diceritakan apa ana sedune kelakuan istama'a kumpul lahum maring Syekh mi'atu faqihin sapa 100 ahli fikih min ulama Baghdad saking ulama negara Baghdad. Wa jama'a lan ngumpulaken sapa kul wahidin saben-saben wong suci minhum saking ulama iddata masaila ing wilangane pira-pira masalah. Jadi artinya ketika Syekh Abdul Qadir sudah dikenal wong sing luar biasa, jadi akhirnya ulama-ulama Baghdad waktu itu jadi kepingin jajal alim temenan apa ora. Ini zaman awal, jadi ulama Baghdad ini berkumpul dengan membawa beberapa masalah, terus dosowan untuk menguji kealimannya Syekh Abdul Qadir. Falamas taqarru mongko semasane wis padha tetep sapa ulama, jadi wis padha lungguh nggone ngasane Syekh atraka Syekhu. Falam mastaqarru mangsane padha tetep sapa ulama atraka as-Syekhu. Jadi atraka iku apa ndilukaken sirahe sapa Syekh. Jadi barang mau ulama do teko kabeh mubeng nggone piwutan Syekh saiki ndiluk. Fadhaharat mongko pertelo min sadri saking dodone Syekh barikatun apa perkara kang mencorong menurin saking nur. Begitu beliau ndiluk iki sangka dadane keluar cahaya. Famarrat mongko ngliwati apa barikatun nara suduri mi'ati faqihin ing atase pira-pira dadane 100 saking wong ahli fikih. Jadi ini cahaya yang keluar sangka dadane saiki terus mlaku. Jadi mau ngliwati dadani masing-masing ulama yang sudah mau lungguh di kanan kiri ini Syekh. Fanahat mongko bisek apa barikatun ma'ing suwiji-wiji pikulupi kang tetep ing dalam pira-pira adine niati fakihin. Jadi begitu cahaya sing keluar sangka dadane saiki maku mengit apa jadi mendekati kabehmu dudune satu. Iki sekolah itu jadi masalah-masalah yang terkandung dalam hati mereka itu hilang kabeh, jadi dolali. Ini salah satu keramatnya Syekh Abdul Qadir kalau dihadapi 100 ulama. Jadi bukan hanya 1, 2, 100 ulama Baghdad, semua alim-alim tekorono dogo masalah gawe muji ke alimane Syekh. Jadi akhirnya saya ketok keramati. Jadi keluar cahaya, terus cahaya itu melaku. Jadi nemplek nubuni dadane masing-masing 100 ulama sekolah itu terus dolali kabeh masalah mahal yang disiapkan iki lali. Wabuh itu lan podo bingung sapa mi'atu fakihin. Watarabu lan podo geribakan sapa mi'atu fakihin wasahu lan podo gembur-gembur sapa mi'atu fakihin sehatan kalan gembur-gembur wahidatan kang sepisan. Wa mazzaku lan podo nyuwek-nyuwek kun sapa mi'atu fakihin
hiabahum ing pira-pira jari imatu fakin wa kasyaku lan padha buka sapa imatu fakin ruusahum ing pira-pira sirai imatu fakin. Jadi gampangnya itu iki jadi kaya mau ilang akali terus dikumpul-kumpul jadi kaya jadi ora karepe dhewe. Dari itu suwek-suwek sirai dibuka. Sumasa ida mongko kari-kari munggah asaiku sapa se alal kursi ing atase kursi. Padamu was gembur-gembur dan sebagainya wis leren terus saiki siap pinarak nggone dhuwur kursi wa ajaba lan jawab sapa se ala jam'an jami'i masailihim saking sekabehane pira-pira masalahe apa mi'atu faqihin. Jadi hati ini belum disampaikan apa pitakon ini dijawab satu persatu. Iki salah satu mau keramatis saya. Jadi hati ini masalah yang mau ditanyakan ini belum disampaikan wong. Mau barang kena sinar apa cahaya kan keluar sangka daden saya terus mungkin dolali. Masa-masa wis disiapno wali kabeh. Jadi akhirnya ya tidak bisa menyampaikan sekarang mau gembur-gembur mau bekas sapuru usahum. Terus saya mau munggah dan menjawab satu persatu masalah sebelum disampaikan. Jadi saya diseroh masalah-masalah yang disiapkan nenggone dadane mi'atu fakir. Ini salah satu kekasih Allah sing temenanan. Jadi wali Allah sing temenanan itu beliau bisa membaca hati orang lain. Jadi belum pernah diutarakan dia sudah tahu. Ini salah satu jadi tanda walium min awliyaillah. Jadi barang sing belum pernah keluar dari hati dia bisa membaca. Pak tarofu mongko podo ngakoni sapa mi'atu faqihin bi fadlihi kelawan kautamanane seh. Jadi mulai itu ulama mengakui kerbane Syekh Abdul Qadir wa khadau lan podo andap asal sapa mi'atu faqihin lahu maring seh mendalikal waktu saking iko waktu. Jadi mulai saat itu jadi ulama batin gak wani karo seh mergo roh keramate roh alimi. Jadi artine wali ku nek wali temenan iku jadi apa jadi dia itu inkisah. Jadi artine walaupun dia iki ketoke gak iso ngaji tapi dia tahu masa iridin. Jadi ini masalah-masalah yang dibawa semua dijawab dengan benar. Jadi kalau orang ngaku wali kok gak roh agama itu ya wali syaitan bukan wali rahman. Jadi segini wali itu dia itu jadi mesti tabakhur fi ulumiddin. Jadi dia tahu mengenai aturan-aturan agama. Jadi gambarnya gak ono wali bodoh. Walaupun kita gak bisa maca kitab tapi dia itu alim. Jadi memang kita harus hati-hati mergo zaman akhir bukan kadang ngomong jadi kita itu koyok wali tapi kadang syariat gak bener itu kita harus hati-hati. Jadi harus menjaga jarak mergo wong umrah kadang seneng aneh-aneh ngomong kok iso aneh-aneh wah ku wali iso aneh-aneh keramat. Jadi iso aneh-aneh itu bakul jamu iso aneh-aneh. Jadi memang kita harus hati-hati di zaman akhir kadang itu wong itu sok jadi sulapan iso aneh-aneh ya wong dhisik kadang wah kok iso aneh-aneh wali kadang syariat gak bener. Wa kana lan ana sapa Syekh radhiyallahu anhu yaqra iku maca sapa Syekh fi salasata asyara dalam terus sapane ilmu ini. Jadi beliau kan memang alim jadi mau tafaqquh bi abil wafat dia pernah ngaji fikih dan sebagainya ilmu adab cukup. Maka beliau setelah mau Riyadhun Nafsi dengan lalono di Sohroil Iraq setelah sampai waktunya dia kembali ke masyarakat. Dia sempat mau ngaji membaca 13 macam ilmu rupanya at-tafsir wal hadis lan hadis wal khilaf lan ilmu khilaf wal usul lan ilmu usul wal nahw lan ilmu nahw wal qiraat lan ilmu qiraah wa ghairu dzalika lan liyane ika tafsir. Jadi beliau benar-benar alim jadi di beberapa bidang ilmu. Jadi artinya zaman awal itu senakane mursid torika itu benar-benar alim. Kalau kok terkadang gak iso wudu diangkat jadi mursid torika. Ini zaman akhir.
zaman awal jadi Mursyidut Thariqah Al-Qadiri yaitu Syekh Abdul Qadir, dia benar-benar tabakhur di Jami'il Ulum, ilmu tafsir dan sebagainya, dan memang itulah syaratnya mursyid. Masa itu kan beracak-acak jadi mursyid, nur wiridan kayaknya kali tasbih jadi Mursyidut Thariqah. Inilah apa bahayanya zaman akhir, kita harus hati-hati. Wakana lan ana sapa seh iku yufti al fatwa sapa seh ala madzhabil Imam Syafi'i atase madzhab Imam Asy-Syafi'i wal Imam Ahmad bin Hanbal lan madzhab Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu. Jadi beliau ini juga menjadi seorang mufti, dan beliau bukan mujtahid mutlak. Jadi mujtahidul mazhab. Jadi dia fatwa dengan menggunakan madzhab Imam Asy-Syafi'i, madzhab Imam Ahmad bin Hanbal. Jadi beliau mujtahidul mazhab, bukan mujtahidul mutlak. Walaupun beliau itu alim, menggunakan beberapa ilmu, tapi dia baru menduduki dalam mujtahidul mazhab. Jadi dia masih ada di bawah mazhab. Wong saiki itu kadang sing diwaca kitab terjemahan. Jadi mari kita kembali ke Al-Quran dan hadis, kau usah nganggo dawuh ulama. Ini wong karepe dhewe. Jadi Abdul Qadir itu sing alim beberapa ilmu, dia masih fatwa di bawah mazhabul Imam Asy-Syafi'i. Jadi artinya bukan mujtahidul mutlak, mujtahidul mazhab. Jadi saiki kan kadang pinter sidik, jadi kita harus kembali kepada Quran dan hadis. Padahal maca Quran hadisnya kadang gak pada sing diwaca tarjaman. Ini zaman akhir. Jadi wong do kedisian kibir. Jadi mau anut mazhab jalur Quran hadis, padahal maca Quran hadis gak bener. Ini Syekh Abdul Qadir, beliau yang mau dia di bidang ilmu, jadi siap membaca 13 ilmu tafsir dan sebagainya, tapi dia masih apa di dalam fatwa ini menggunakan madzhabul Imam Asy-Syafi'i. Artinya dia ora kok apa langsung minal Quran wal hadis, tapi dia masih berafiliasi di bawah madzhabul Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal. Jadi wong sing sing benar-benar alim, jadi iki roh kedudukane. Ora kok bareng bisa maca kitab macam-macam terus meninggalkan mazhab, meninggalkan ulama, terus ngajak kembali kepada Quran dan hadis. Iki wong sing jadi cara wong yo gak roh citoke. Wa kana lan ana sapa ulama ul Iraqi, sapa ulama Iraq ya ta'ajabuna iku padha gawa sapa ulama Iraq min fatwa saking fatwane Syekh Abdul Qadir. Jadi ulama Iraq itu gawa saking fatwane Syekh Abdul Qadir. Jadi fatwane ini benar-benar jadi dikagumi oleh ulama di saat itu. Jadi gak ono wong sing alim kaya Syekh Abdul Qadir di saat itu. Wa yaquluna padha ngucap sapa ulama Iraq subhanaman maksudi zat atau kang paring sapa man ing Syekh wa rufi'a lan den aturaken ilahi maring Syekh marotan ing dalam sijine ambaran soalun apa pitakon ajazal ulama kang apes sapa ulama dan jawabi saking jawab soal. Jadi pernah ono masalah sing diaturaken oleh Syekh, sing waktu ulama itu gak ono sing iso jawab. Begitu diaturaken Syekh langsung dijawab. Ini salah satu jadi keistimewaan Syekh yang dikagumi oleh ulama Arab di saat itu. Suratu utai surai soal iku rajulun wong lanang khalaf pakang sumpah sapa laki kelawan tolak asal sekang telu ana sedune rajul labida iku ora ana jenis sungguh iku maujud ayak kita yen tong ibadah sapa rajul Allah taala ibadatan kelawan ibadah yang faridu kang ngijeni sapa rajul biakaran ibadah dunal khalaiki ora pira-pira makhluk ajmaina sakabehane makhluk fidalikal wakti indan iko waktu sama apa utawi apa ta suci-suci khilasu iku apa slameti ku rajul. Dadi ana wong sing sumpah dadi aku iki arep nglakoni ibadah sing tidak dilakukan oleh satupun orang nak muka bumi iki. Jadi aku gak iso nglakoni ibadah sing ngono, bojoku tak tolak telu. Lagi nek gak iso nglakoni ibadah sebagaimana yang diucapkan kan bojone sido ketak telu. Jadi kan aku gak iso nglakoni ibadah sing ibadah itu tidak dilakukan oleh siapapun nang dunia iki, bojoku ketalak telu.
Timbo kenapa wong iso sampai bingung ucap seperti itu. Jadi ulama ditakoki kalau sing iso koyo apa carane supaya ndek iki terbebaskan saking sumpahi. Iku nek gak iso nglakoni ndek kelangan bojone ketalak telu. Jadi ditakoni kados napa niki supados rajul niku saged slamet saking mau supotoni. Faqala mongko ngendika sapa Syekh radhiyallahu anhu alal fari ngatasi sak nalika. Din ndak dipikir dawa, begitu takon langsung dijawab. Khilasuhu utawi slamete rajul bisa slamet saking supotoni ayat dia. Iku yen to nekani sapa rajul maka ta ing Makkah al mukarramata kang dimulyakaken wa yukhaliya. Lan nyepekaken sapa rajul al makkah ing panggonane tawaf lahu krana are rajul. Untuk carane nggih supaya bisa nglakoni apa sumpahi iku tekone Makkah mataf iki di sepeno dadi disetirkan dari orang lain. Wong gak oleh kabeh zaman awal kan sih gampang, nek saiki mungkin nyetop wong tawaf kangelan. Tapi nek polisi ini lakon ya iso wae koyo zaman dadi iki zaman maraknya virus corona. Dadi mataf disetirkan gak kena digawe nglakoni wong tawaf apa digawe tawaf. Zamanmu kan wong mung sithik. Carane gampang. Wong sing supporte iki kon tekone Makkah terus nggon tawaf iki dadi kosong gak oleh ana wong tawaf. Kayak itu fumong kota seporjul usbuan kalawan pitung hubungan wahidatan kang sepisan. Jadi terus rajul sing semamu kon tawaf dadi tawaf kan pitung hubungan satu kali. Watan halulan dadi udar apa ya minhu apa supatani iku rajul. Jadi kan tawaf hanya bisa dilakukan di Makkah. Di Makkah sing tawaf di itok kan berarti dia berhasil melakukan ibadah yang mana sak dunya gak ono sing nglakoni ibadah seperti yang dilakukan oleh Rasul di saat itu. Jadi di saat itu gak ono wong sing kembali ibadah. Jadi nek kita sholat misalnya kan mungkin kono-kono ono wong sholat, tapi nek tawaf kan tidak mungkin di lain Makkah. Begitu mataf disepekaken jadi tawaf dhewean iki berhasil nglakoni sumpah yaiku dheweke melakukan ibadah sing ora ono sing madani sak dunya. Jadi akhirnya dia terselamatkan, jadi gak sido ketalak telu bojone. Walillahi mongko iku tetep gede Allah daruhu utai ngamal bagune mangamal baguse Syekh Abdul Qadir radhiyallahu anhu.